Sebelum beliau terhormat panjenengan Bapak Kiai Haji Harun Yasak dari Blitar, Pendeta Megawati Sasono lagian, sebelum Harun Kiai melaksanakan, dipun suwun Bapak serta Ibu sekalian, monggo jumeneng saantawis saperlu hormat rawuhipun panjenengan Bapak Kiai Haji Harun Yasak. Monggo jumeneng saantawis. Muhammad sallallahi alaihi badru alaina ya zani ya dil ana wa ya shukr alaina ala dimohon untuk duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du hadratul mukarramin wal muhtaromin para kiai ingkang kawula taati, sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat ingkang kawula mulyakaken, Bapak kepala desa saperangkatipun ingkang kawula mulyakaken, dumateng para duriyahipun Mbah Kiai Mbah Kiai Abdun Sundo yang saya muliakan, anak putu ngatos dugi napa niki pisan. Wareng gantung sibut udeg-udeg nggih wis kuwatah ingkang kawula mulyakaken. Para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, saderengipun kawula matur monggo kita sareng muji dhateng ngersanipun Ilahi Rabb dene menapa wonten kalenggahan siang menika kula panjenengan saged makempal
Mugi-mugi mawon pagempalan iki mugi dipencatet kalian Gusti Allah dados amal ingkang khasanah fitini wa dunya khatal akhirah. Salawat salam kunjuk katur dateng arso dalem nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhiru zaman, nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjing boten ing yaumul kiamah. Para bapak, ibu ingkang kawula mulyakaken pun saiki langsung dah ngaji nggih. Wis kula ngajine sak iso-iso kula. Ngajine tak maca kitab, tak maknani, tak muroti, tak terangne, wis terserah jenengan demen ya karepmu, ora demen ya karepmu. Ngoten mawon nggih. Sing penting tek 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 pantes gek wangsul bubar ngoten nggih. Semono ae. Iya. Grup selawat napa niki jenenge? Al grup keng pundi? Ya grup tuan rumah. Oh ya berarti ora nyangoni iki ya. Ngingoni tok ae. Sabangatu asyak tanbirul qabri. Enek pitung perkara iki sing iso nyelametne enten makam kubur. Pitung perkara niku sing calone dadi pepadang enten makam kubur. Nggih. Al awal wa al ikhlasu fil ibadah siji. Sing iso nyelametne awake dhewe saka siksa kubur. Sing iso dadi pepadang enten makam kubur, al ikhlasu fil ibadah siji. Wong sing ikhlas oleh ngibadah. Awake dhewe ngibadah ki niate mek gur-golek ridane Gusti Allah. Nggih. Jenengan sing saking dalem enek sing omahe Sumatera, enek sing Banyuwangi, enek sing Tulungagung, enten sing Blitar. Nggih napa nggih? Dugi mriki niatmu ki ngibadah apa niat golek sego? Niate ngibadah apa golek sate? Berarti sego niki penting napa mboten? Awake dhewe kon dalem mriki niki niki niate ngibadah. Dene enek segone alhamdulillah. Lek ora enek segone kebacut to panitia. Nggih. Mulane niatono golek ridane Gusti Allah. Iki diniati reuni. Reuni iki niate ora jor-joran panganan, ora jor-joran masalah daharan. Niat iki silaturahim, piye carane anak putune sadurunge Mbah Kiai Abdun Sunda iso mlumpuk, guyub, rukun, ayem, tentrem. Allahumma jangan beda-bedakan di antara sama duriyah. Duriyah ki padha, mulane dienekne reuni ngeten iki nggih. Enek sing sugih ya enek sing ayu ya enek sing. Nggih napa nggih? Sing sugih ya aja nyepelekne karo sing ra duwe. Kadang-kadang padha-padha duriyae pehne sugih awer karo sing mlarat ora gelem. Enten apa mboten? Pehne sugih tumpakane mobil-mobilan. Linggo jejer karo sing mlarat ora patek gelem nyawang raine. Nggih napa nggih? Wengi ya teko. Kethune rupane apa? Putih kethuku. Munane nek kene dianen acara reuni silaturahim iki nyambung dulur. Padha-padha duriyae Mbah Yai Abdul Sunda, Abdun Sunda. Iki kersane tetep raket, tetep serawung, cek panggah guyub rukun, cek panggah awor, cek panggah sambung. Itulah pentingnya silaturahim, pentingnya reuni. Mulane nek kene iki ora pameran bondo, ora pameran mobil, ora samo cerita-critane kancamu lek mobilmu apik nggih. Mobilmu anyar ora samo pamer-pamer ni kancamu, tujuane rene ngibadah, ora pamer mobil, nggih napa nggih. Tapi yo enek sing gaya pamer mobil, klambine busana muslim modele kelelawar kemoenye, masing grenyang-grembyang iwonengen aben diangkat kok sumuk to yu. Enten apa mboten? Wong ya tekone. Wong ndingkluke to. Ya genah pucet nondanda. Cerita ning wayang Jawi. Kerja-kerja. Cekel. Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong sintong.
Anoman arepe ngombe wedang jahe dise. Allahumma sholli yo nyebut gawe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi ayo sadaqina wa ala fiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim maliki agam selo amberkahi ojo gawe angko ojo lada lan ojo jahil ojo ati serakah lan ojo jadimu ojo alebat lan ojo lada wawang lada keris mati dan ojo ati miwo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim pepaliki ageng wasiati ki ageng sila nggih nggih ki ageng sila ki murid Sunan Kali nate ziarah teng makam iki ageng sila nate teng Sunan Kalijaga wasiate bepaliki ageng sila amberkahi aja gawe angkuh aja ladak lan aja jahil nggih aja ati serakah lan aja celimut aja mburu aleman lan aja ladak wong ladak ndang kenek setruk siji wong ki aja angkuh ngertos angkuh napa mboten angkuh niku napa sombong ra tau teko uwong kemlayu kemenyek wong sugih sombong elek tapi lek enek wong melarat kok sombong kuwi luwe elek enten apa mboten melarat tapi omongane gedi-gedi melarat omongane gembluduk enten wonge yo teko ketune apa lambine cai gawe kacamata ya suwun pekak ya omongan wong ayu kemayu elek
Tapi lek enek wong elek kok kemuenyek, kuwi luwe elek. Elek. Ireng merongos kemuenye metengan. Lek ayu kemayu sumbut elek kemuenye kuwi luwe elek. Mulane wong ki sing blater, wong ki sing grapyak karo dulur ki sing semanak. Nggih. Jen iki lho kabeh sing mlumpuk ning kene iki kabeh, mulai sing ning jero omah ning emper kae sing repot tekad mang wis mongan mengen. Kowe mangan ping pira Sri? Diluk-diluk nek mangan gilani men lho iki. Kae sakmono kae sing ning emper kae kabeh. Niki kabeh dulur lho niki. Nggih napa nggih? Kabeh dulur. Tapi jenengan kenal napa mboten? Lah sirmu piye ra kenalan karo dulur? Iki sing mlumpuk ini kabeh duriyah, iki cara dites DNA, kabeh darahe padha kok ngene Bani Abdusun Sunda. Iki dulurmu kabeh. Mulane karo dulur ki aja kemlelet, karo dulur ki aja sombong, karo dulur ki gelem grapyak nggih. Sing sugih ya gelem nyedhek karo sing ra duwe. Wong ra duwe iki dicedheki wong sugih ndredeg. Betul? Wong mlarat jejer wong sugih bingung kok. Nggih napa nggih? Arepe tekok-tekok apa? Kemlunton gek sing sugih kemuenyek. Ali-aline dinggih kabeh, gelange dinggih kabeh, diluk-diluk dibuka kok sumuk to yo. Sumuk to yo. Sumuk lho yo. Neng kene iki lho awake dhewe iki aja sombong-sombong. Nggih. Pehne sugih. Jejer karo wong mlarat. Jak jagongan ora patek nyauri. Nyawang raine ra gelem. Enten apa mboten? Wonge ya teko. Oh ya. Pehne dadi kiai. Ditekoki karo wong bodho. Pehne dadi kiai, jagongan karo wong bodho ra patek nguwongne ra patek gape. Enten apa mboten? Wonge ya teko neh. Kene iki kok komplit. Kek kiai sing kelakuane ngono kuwi wonge ya teko. Kedune apa? Lambine. Ya. Wetere nganyelne kowe. Lho kiai iki dadi uswatun khasanah. Kiai dadi contone jamaah lan anak buahe. Kiai iki kudu grapyak karo tangga-tanggane. Nggih. Tekokno, terokno kaya yasai lho. Tenan we nyang desaku, desaku ngaglek. Tekokno, masyarakatku piye? Yu nyapa? Pak yasai ning daerah kene piye ya to? Wonge mening grapyak. Tekne oleh karo rondo-rondo. Lho mulane awake dhewe iki grapyak. Iki dulurmu kabeh. Apapun yang terjadi sing mlumpuk ning kene, kae sing kae landet-landet ngleset modele kae. Ngono kae ya dulurmu lho ngono kae nggih. Kae sing gletak ning gotakan kidul kae. Gotakan lor kae lho. Sing leseh-leseh lho awake lemu lho sapa kae? Begokok kae lho. Kae ya dulurmu lho kae ya an. Mulane neng kene iki kabeh duriae Mbah Abdus Sunda, kabeh keluarga neng kene guyub rukun. Masalah harta jangan jadikan perbedaan, masalah jabatan jangan jadikan perbedaan. Neng kene bondo jabatan semuanya diletakkan, kabeh padha neng kene anak turune Mbah Yai Abdun Sunda. Allahumma setuju napa mboten? Ora sah ngomongne jabatanmu, kowe dadi DPR, kowe dadi lurah, kowe dadi camat, dadi bupati, ora sah mok cerita-critane kancamu, nggih. Nggih. Paham yo karepmu. Ora paham yo. Aja gawe angkuh, aja ladak. Sing biasane ladaki wong lanang napa wong wedok? Sing ladak lanang napa wedok? Sing neng omah ngamukan lanang napa wedok?
sing tukang minggatan lanang napa wedok? Sing ngentekne dhuwit lanang napa wedok? Lanangmu kuwi. Sing selingkuhan lanang napa wedok? Gila nih. Oke. Wong ki aja ladak-ladak enten lho, Pak. Wong wedok lo wadak. Karo sing lanang getak-getak, karo sing lanang ngelok-ngelok nih. Enten apa mboten? Wong ya teko ta? Kudunge coklat ka lho. Aku roh. Sing lanang lo digetak-getak, sing lanang digoblok-goblok nih, sing lanang dipekok-pekok nih, wong wedok getak-getak karo sing lanang, nggih napa nggih? Pehne sing wedok luwih sugih timbangane sing lanang, sing wedok luwih kaya duwike luwih akeh, sing lanang didadekne kaya buruh. Wong lanang bedina kon isah-isah, wong lanang kon umbah-umbah, wong lanang kon masak, nggih napa nggih? Lanange ya teko. Wong e rada pekok ye. Aku ra tekok ketune. Dune bute. Aku wis krasa arepe kepleset aku. Mulane Barat iki, anak turune Baptis sudah tunjukkan kamu adalah seorang wanita yang salihah. Wong wadon saleh kaki, wong wadon sing takdim karo bojo lanang, wong wedok iki gelem basa karo wong lanang. Nggih. Bu, jenengan kali bapake basa napa mboten? Krasa aku. Modelmu ketara disawang ngene iki. Bojomu kuru-kuru kae to? Duwe bojo kuwi menderita batin. Ngenes duwe bojo kuwi. Ya wong wedok iki karo wong lanang basa. Terokno bojoku lho ndak. Ya bojoku lek karo aku basa mlipis dalem ya. Injih ya. Kuwi lek dong enek tamu. Lek ana tamu, Pak, pijetono lempoh aku. Anakmu lho pengono. HP ane katisu, motone abuh piye lho. Wong wedok sing gawe bengok-bengok ngoten enten apa mboten? Wangi ya teka ta. Lek ketam begogok kae ta wangi. Ele. Gilan yo. Tapi suwalike. Kadang-kadang sing lanang sing wedok ki salihah, sing lak wedok meneng, sing wedok ora kakean pola, sing greget ne wong lanang. Wong lanang karo wong wedok sia-sia, wong lanang karo wong wedok getak-getak sageleme dhewe. Enten apa mboten, Bu? Wangi ya teka. Penyapa kedune putih? Aku ora teko kedune putih. Enak ya kiyai getak bojone. Pero. Apa enak kiyai kereng getak bojone ya enten? Teka. Kedune. Cah pekok awit rae. Sing wedok soleka, sing wedok ki beneh, sing lanang cangkem elek, sing wedok di dapur-dapur ne, di sing motor rai dicandak, sing wedok di gatel-gatel ne. Enek wong sing cangkem elek, wong lanang eten mboten? Teko ne. Kedune. Yo. Yo ben. Krungu ora iki. Anjenengan ki anak turune Baptis Sunda, tunjukkan dirimu adalah orang-orang yang berkualitas. Mbahmu ki kiai, seorang pejuang agama Islam, iki pejuang bangsa dan negara. Turunan anak-anaknya jogor lenda-lendu, salat ora gelem, yasinan ora gelem, ngluyure. Enten apa mboten? Yo tekone. Kene kok lengkap loh. Eleh. Nggih. Lek Mbah Yai Abdun Sundoi seorang pejuang, ceritane seorang pejuang pelarian ke daerah kulon. Termasuk prajurite Pangeran Diponegoro, madhe kiai enten mriki, nurune anak-anak sami, turunan perjuangane Mbah Yai Abdun Sundoi lho turunan. Awakmu ki dadi anak turune teruskan perjuangannya. Malah ngluyur ae ndak ngomahi.
Sing buri lho krungu perake. Wong lanang gluntang glantong, gluntang glantong, getak bojone terek. Enten. Merga do kurang selawat. Ayo nyambut gawe we maju-maju ngene lho maju. Kowe ndelik, we aja mangan kowe gila nih. Kowe ora tau mangan. Kene-kene lho ngene. We diundang terus jejer-jejer kene backing vokal. Genah lek suaramu elek wong-wong gen ngerti. Maju rene we mangan kan mangan iki. Rene ndut, rene ndut. Ndak profesional modele. Wih, rada maju kono. Kerja-kerja. Nyambut gawe. Wih, ra iso tak potong gajimu nyeket-nyeket kowe. Merga do kurang selawat. Ing akhire uripe ora nikmat. Sopra, wucet iki. Gampang kecegur maksiat. Uripe tadi tersesat caket to iso apa ora lek iso ora ngono lho timbangane kuwirangan lho wis pokoke muni lek ngantek kleru ora usah dibayar aja kon mangan mergo do kurang selawat ing akhire uripe ora nikmat ayo gampang kejegur maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk neng koncoku ayo ayo podo ngekehne sholawatmu sarang muni supaya tentrem atimu supaya selamat dunia akhiratmu sholawat sholawat ayo sampai mati taubat sebelum mati apa aku kurang kati dangdut apa aku ayo iki kurang sayang kleruku ya katone tresnamu ngambang katone atimu bimbang sing tak jaluk neng koncoku sing tak jaluk mung ngertine yen tresnaku mung karo kowe ora ono liyane neng atiku mung ono kowe sawang sawangan kae sawang bulan rakira ninggalno bumi ne sawangan kae sawangan lintang rakira ninggalno langit ne koyo
kresna kuning kowe kaya sati kuning kowe selawase karo kowe kati NO kaya kati kuning NO kaya sayang kuning NO selawase mongkaro eto kaya kati kuneng eto kaya sayang kuneng eto selawase mongkaro eto solawat solawat ayo solawat harga mati solawat sampai mati taubat sebelum mati jam piro iki pisan? Wah, jam 12 biasanya rampungi jam pinten? Jam piro? Tiga iki ora salat ya Sri? Gila nih iki pekokmu cuma duduh-duduh nih uang. Urung luhuran no jam 3. Duduh nih lewi kira tau salat. Anak mbah yai sundo dek. Anak turunin dak salati. Enten apa beten? Anak turunin mbah yai sundo sing ora tau salat. Enten apa beten? Ele. Wongin dingklu ele. Langge. Anak turun mbah yai sundo. Wasani birul waliden. Wes dicepet nih. Jawan-awan. Nomor kalih sing oleh pepadang enten makom kubur, Bu, nggih. Sing oleh pepadang enten makom kubur birul walidin. Wong sing bagusi karo wong tuwa. Anak ki beneh karo wong tuwa. Anak ki sing apik karo wong tuwa. Tapi yo enek pehne anake sugih karo wong tuwa wis ora patek jawani. Anake sugih karo wong tua wis ora gelem ngopeni. Enten apa mboten? Kadang-kadang yo enten, mantu ndak rukun karo marotua. Mantu karo marotuane ra tekok-tekokan, karo marotua ndak gelem rukun. Enten apa mboten? Teko. Oh iya. Kek ngono ki sing lanang mek gur manut karo sing wedok. Nggih napa nggih? Lanange pekok ye. Rungokno nang. Wong lanang sing tegas. Wong lanang njogor lendah-lendu, lendah-lendu. Wong lanang gluntang-glantong awake gedhi karo bojone wedi. Enten? Ya. Sembarang kene enek. Dirungokne wong lanang-lanang wi dirungokne. Awake dhewe lahir ceprot saka guwa garbane ibu sing gendong wong tuwa. Sing dulang wong tuane awake dhewe. Lek lara sing nambakne ibuke bapake awake dhewe. Nggih napa nggih? Jenengan iso gedhi-gedhi kaya ngoten iku wong lanang-lanang iso gedhi kaya ngoten iku, awakmu iso gedhi sing mok entil sing moncut pentile sapa? Kowe tau ngencut nek istri. Wong yo angel lho, keri lho ya. Ya. Keri lho ya. Ya. Gila nih. Awake dhewe iki lho, sing iso gedhi kaya ngene iki perjuangane wong tuane awake dhewe, wong lanang-lanange dirungokne. Lahir ceprot sing ngopeni mboke, sing nyekolahne mboke, SMP, SMA, perguruan tinggi. Sing berjuangi mboke, bapake ngatek ora ngerti awan, ora ngerti bengi nyambut gawe supaya anake ben iso sekolah, ben iso dadi wong sing penak uripe.
Basan anake saiki wis gedhe, digolekne penggaian, wis oleh gajian. Gajian sing nampani mboke apa bojone? Nang. Dhuwitmu mangene mbokmu apa mangene bojomu? Mbokmu bagiane apa? Donga. Cah gabuk e. Gimbah nggih. Mbah. Tak tungakne sehat panjang umur. Daleme pundi mbah niki? Kademangan besole darungan menengo. Aku lho petunge urung genah. Omong-omong nyangoni ngene engko bumbuan aku. Pindel diantem yakul lho terus. Mbah ngeten iki lho. Iki beliau niki iso anak-anak iso dadi gedhe direwangi mboke ngeten iki lek nyambut gawe ketekuk ringkel nggih ngopeni anak nggih ngopeni keluargane nggih mbah nggih deloken krungu perawi ewa semono mbah duwe ali-ali sitok e dutang mantune leres mbah anak ra tau gelem ngragati wong tuwa malah moro-moro anak golek utangan main boe boe duwe ali-ali rong grame dirikin nae ali-ali ini boe disile wong ki ora usah macak kaya wong sugih enek lho wong reuni ngene iki penampilane kaya wong sugih melarat tapi macake kaya wong sugih enten apa mboten arepe reuni golek silian serandal. Arepe reuni golek silian gelang dingge tampil ning ngarepe dulur-dulure gen ketara wong sugih enten apa mboten? Sokol sandale betat. Wong ki tampil ki apa eneke? Disyukuri ditopo alhamdulillah. Mbah, wong tua ibarate kaya pelok, Mbah. Mbah sinten asmane? Mbah Rumi. Mbah Umi sehat nih panjang umur rezeki nih lancar ngibadai istiqomah suk lamun to dipundut husnul khotimah nggih mbah nggih besole oh nggih ya wis kali sinten mriki kaum mriki niki nggih dulurin jenengan kademangan darungan. Darungan ini pria sadek kampung coklat. Gitu. Etanik, laku dek ngaji ning kono to? Kowe petok aku dek iki. Iyalah. Kowe dek iki rewang ning kono. Lah aku lek mung gawani jajan kok titik men. Dilani. Gedang sak tunduk napa? Jajane isine mek gur telu karo aku gelas. Kowe mau grup kono grup etane kampung coklat to jenengan ki. Layak to layak aku anggere liwat kono hawane panas. Tak dongakne sehat, panjang umur. Nggih Mbah nggih. Wong tuwa-tuwa ngeten iki lho. Manhumani layadumani enek perkara loro sing boten langgeng. Siji sababuhu nom. Sifat muda itu tidak akan pernah abadi dalam diri kita. Wong ki calone ya tuwek, nggih. Mulane sing nom-nome rungono aja kemenyek-kemenyek kowe. Enome kemoenyek. Calone sok sepuh-sepuh ngeten iki lho. Nggih, Mbah, nggih. Wong ilek sepuh ya ngedadeni ngene iki lho. Kulite jelek itut, rambute rupane putih. Sok awake dhewe ngalami kabeh. Mulane saiki jek enome awakmu aja kemlelet-kemlelet, jek enom kemlinti. Medak. Ruang nawi. Geng sugeng. Enak jenenge sugeng. Wong iki awake dhewe iki calone bakal tuwek kaya mbah-mbah ngeten iki. Mulane lek wis awake dhewe iki ngeten iki, awake iki dingge ngibadah, dingge salat, salate jamaah. Nggih mbah nggih. Sebab masa muda itu enggak kapan apa di dalam diri kita.
Oke. Waktu-waktu kekuatan kita juga akan hilang dalam diri kita. Mbah-mbah ngeten iki biyen nom-nomane, ibu-ibu ngeten nom-nomane ayu biyen. Ngono kene nom-nomane ayu, saiki ya panggayu. Ya sanget ini biyen nom-nomane ganteng, Bro. Zaman aku jek sekolah SMA gaul aku. Penampilanku meyakinkan. Saiki mulane wong ki ora selawase, wong niku enom, tapi wong niku calone bakale tuwek. Dongane sehat. Kombesole jek iso teko kene alhamdulillah. Niki wo dar yo lawuh sate mriko. Tedas. Apa diulau-ulu tok diulau-ulu. Oh tewel, wong nggih. Nah aku mangan jangan bung. Nggih, birul walidin iki mulyakno. Beliau-beliau ngeten iki biyen nalika jenengan jek enom, anak-anake mburine wi anake jenengan, Mbah. Irungokno, Nduk. Ipat-ipet tae. Nggih. Iki mbokmu ki nalika kowe jek cilik diri bendina sing ngumbah-ngumbahne mbahmu, iki ibumu. Wis sing dulang ibumu. Saiki aja oleh ibumu mbah-mbah. Genten kowe ngumbah-ngumbahne sandangan ibumu. Nggih. Wong tuamu saiki penakno, saiki kon pinarak sing sekeco, genten saiki awakmu sing khidmah karo wong tuwa. Pung-pung wong tuwa cek sugeng ngeten iki, awakmu saiki khidmah karo wong tuwa, genten ladenono wong tuwa. Genah apa ora? Awake dhewe jenengan duwe lemah, lemahi kadang-kadang ora tuku, kuwi warisan konggane konggene mboke konggene bapake. Omah kadang-kadang ora gawe, diwarisi wong tuane. Bahasan saiki wong tua wis tuwek, saiki karo wong tua ora patek beneh. Dhuwit 100 e karo wong tua pitunge utang. Rungokno. Mbok ngene iki dijatah dhuwit, rungokno wong lanang-lanang kuwi. Wong tuamu ki jatah dhuwit tiap bulan 2 juta, 2 juta. Heh? Wong lanang, kowe ora tau nyekel dhuwit ta wong lanang-lanang iki? Dhuwitmu digegem bojomu ta? Ketoro, celengar. Duit list digegem wong wedok metune angel. Kok operasi plastik kok tangan iki. Lan gegem banyu ya ora borot. Wong lanang iki diperhatekne Bu, mangane diperhatekne. Jenengan mangan iwake lek gurene acara ngene iki tok to. Nah, delok enok ae lho. Mau welek blendrang dadi ning ngono-ngono kae. Celengar-celenger kaya loyo wae. Kakean blendrang terong lompong ontong. Terong lompong ontong dadi ning ngono-ngono kae. Wong ki lek mangane bergisi kaya Pak Yasa ngene iki. Sehat, cerdas, terginas. Ngono. Iki mangane bergisi ndanda. Bojomu kae disusu kae. Bapak-bapak doyan susu. Kedaluar soe wisan. Gila nih. Wong wedok karo wong lanang ora open belas. Birul waliden. Karo wong tuwa sing apik nggih. Silaturahim. Gelem nyambung karo dulur yo ngeten iki dienekne silaturahim karo dulur ki sambung. Awake dhewe iki lek ora ngene iki ora bakal temu karo dulure. Tapi yo enek wong iki dijak kumpul-kumpul wong angel. Dijak reuni ratau teko, enten apa badan? Repot, telek nyambut gawe, omongi sing ra kober, omongi sing awake ra penak, nggih napa nggih? Silaturahim yo ngeten iki nyambung karo dulur iki disambung. Awake dhewe kapan ketemu dulur lek ora ngeten iki? Kadang-kadang yo enek lho, kakang karo adik ra rukun. Mbak ayune karo adike ra rukun, kakange karo adike ra rukun, enten apa badan? Sebabnya apa? Rebutan warisan. Enten wong rebutan warisan? Rebutan warisan enten? Wonge teko? Ketune apa? Klambine? Cae gawe kacamata? Kowe oleh info kok ngendi? Apa enek kiai rebutan warisan? Enak kiai brengeh. Yo. Pas kepepet tok.
Wong ki lek pengen sugih nyambut gawe. Aja mek gara-gara warisan, gara-gara bondo karo dulure malih ora rukun. Nggih. Mek gara-gara rebutan gawang ngono ae lho. Rebutan lawang karo dulure, omahe mboke dibongkar. Iki gawange didem, kayune didem dulure. Gara-gara rebutan lawang karo dulur ora teko-tekoan, bodho ora sobo-soboan. Nggih napa nggih? Dilani kok iki. Lamun wong tua keliru mimpine. Alamat bakal keton burine. Wong tua loro kondur ingarso pangeran. Anak putune rame-rame rebut. Gila nih. Entah ya wis biyene. Mulane wong silaturahim awake dhewe dienekne halal bi halal. Tujuane halal bi halal ki nopo to? Reuni dicampuri halal bi halal nglebur dosa. Membersihkan dosa-dosa dan membersihkan kesalahan kita. Awake dhewe sing mlumpuk ning kene iki wong sing akeh salahe, wong sing akeh lupute, wong sing akeh dosane. Nggih. Gelem njaluk ngapura karo kancane, gelem njaluk ngapura karo tanggane. Ibu-ibu ya ngoten, kowe iki njaluk ngapura karo bojomu, sebabe wong wedok ki ya akeh salahe karo wong lanang, sebabe akeh wong wedok sing larani atine wong lanang. Nggih. Ibu-ibu dek wingi boten njaluk ngapura napa boten? Asok keluputan boten? Kowe muni piye jajal karo bojomu? Tadi, sorry pak ya, lupa di ngapura. Wis kono mangan golek dhewe kono. Lempoh aku. Kowe gek disai dhewe. Kowe iki njaluk ngapura karo bojomu kaya ngoten. Wong wedok iki lek njaluk ngapura karo wong lanang, tangane sing lanang dicekel cek tangan loro, dicucup. Wong wedok iki lek gelem nyucup tangane wong lanang. Wong wedok gelem ngambung tangane bojo lanang, wi ganjarane kaya ngambung Hajar Aswad, kaya nyucup Hajar Aswad. Allahumma amin. Cucupen. Ki engko mulih dicucup. Iya. Sing lanang mulih kok sawah tangane cekel, cucup. Sing lanang tas metu ka toilet tas ngengek tangane cekel. Cucup. Wong wedok ki nyucup tangane wong lanang kuwi ganjarane gedhe. Nggih. Cekel tangane bojomu njaluk ngapura, ya. Ya. Maafin Bunda Yayah ya. Selama ini Bunda sering menyakiti hati Ayah. Bunda belum menjadi seorang istri yang baik untuk Ayah. Bunda sering menyakitkan hati Ayah. Muni ngono. Maaf Bunda Yayah ya. Bunda belum bisa menjadi seorang istri yang salehah. Kalau Ayah tidak terima dengan apa adanya Bunda, silakan Ayah untuk mencari istri lagi. Nggih Pak nggih. Ngono. Wong wedok ki njaluk ngapura, kowe gelem njaluk ngapura ngono karo wong lanang. Wong lanang ndrodok kok. Asok keluputan. Lewen jaluk ngapura ora gelem. Jaluk ngapura karo ngadeg nyucup tangane ora gelem. Sorry ya, lepetane ngapura. Slempoh aku ya. Kono katisu epret ya kono. Salaman ki mbok yo sing mening. Mulane ki awake dhewe ki dienekne halal bi halal. Halal bi halal. Mulane silaturahim ala yudhayya umrau fil maksiat. Jangan kau sia-siakan umure dengan maksiat. Awake dhewe diparingi umur panjang karo Gusti Allah, kuwi dhewe ngibadah, nggih. Umur tuwek ngene iki awake dhewe umure wis tuwek ora sah kakean pola. Wis tuwek iki sing dinemen-nemeni lek ngibadah, lek salat, wis ora sah renorno. Iki masjid kene iki dibeki. Iki masjide kene iki maju napa mundur jamaahe? Jamaahe maju napa mundur? Maju mepet imaman. Yo. Kadana yo enek lho mae cedek masjid ra tau jamaah. Enten apa mboten?
Setan ki enek loro, siji setanul jan, loro setanul ingsi. Setan jin manggone enten wit gedhe, kayu gedhe, setan jin. Setan jin ki manggone kayu gedhe, wit gedhe, watu gedhe. Wiki lek krungu wong maca Quran wedi ngalih. Ayat kursi diwaca wedi ngalih. Krungu wadan wedi ngalih, wis setan jin. Nggih. Mulane lek enek wong krungu wadan kok malah ngalih, sajane wong niku ya padha karo setan. Enten. Loro setanul ingsi, setan sing wujute menungso. Pengajian ya teko, yasinan ya teko, tibaan ya teko, selawatan ya teko. Tapi ning yasinan kancane maca surat yasin, kancane dzikir, dhek megur tati-tati dolanan HP. Enten apa mboten? Kuwi jenenge ya setan. Nggih. Neng yasinan teko dhisik dhewe, ibu-ibu lek yasinan teko dhisik dhewe, golek lungguh ngarep napa mburi? Golek lungguh ngarep napa mburi? Reuni teko dhisik, golek lungguh ngarep napa mburi? Sing landet-landet tembok nika to nggih? Ketur bola pleke teko kene lho, sandike kene lho, yu. Kene lho, nyapa enek kabar apa? Omonge bojone Tun saiki anake Tun kok meteng to, yu. Pengajiannya dingge ngrasani, yasinan dingge ngrasani, nggih napa nggih? Yasinan pas ngras karo ngrasani kuwi jenenge ya setan. Nggih. Wong ki mulane lisan ki dijaga. Awake dhewe ki ora sah neko-neko. Mulane alayudaya umrah fil maksiat, umur ki dingge ngibadah. Umur ki dingge ngibadah dateng ngrasani Gusti Allah. Wis tuweke yo ngiyip ae. Wis tuwa enek jaranan yo ngengkel ae. Enek jaranan yo anak putune dijak kabeh. Delok jaranan yang ngarep dhewe. Kepitek barongan. Syukur wong kakehan pola. Mulane to mulo awake dhewe iki wang, awake dhewe di akhir-akhir hayate awake dhewe dikeh-keh lek ning ibadah. Jangan disia-siakan umurnya untuk maksiat. Umur yo jomik gur tinggi gaya dosa dateng ngersani Gusti Allah. Sallallahu ala Muhammad. Yo mas. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Anta syamsun, anta badrun. Ya Allah, anta kami semua yang berkumpul di majlis ini adalah orang-orang yang sering melakukan dosa. Anta syamsun, ilahi, kami adalah orang-orang yang sombong. Kau berikan kami harta, tapi harta menyebabkan kami menjadi jauh darimu ya Allah. Karena sibuk dengan harta, aku tinggalkan sholat. Karena sibuk dengan harta, aku tinggalkan jamaah. Ilahi, harta hanya menyebabkan hati ini jauh darimu ya Allah. Ilahi, kau berikan kami mata, tapi mata ini kami gunakan untuk maksiat kepadamu. Mata sering kami gunakan untuk maksiat kepadamu. Kau berikan kami tangan,
Kau berikan kami telinga, Kau berikan kami kaki, tapi semuanya kami gunakan untuk maksiat kepadamu, ya Allah. Kami semua adalah orang-orang yang tidak bisa melaksanakan amanahmu. Kau berikan kami mulut, tapi mulut kami gunakan untuk menghujat orang lain. Mulut kami gunakan untuk menyakiti hati orang lain. Sudah berapa ratus orang, mungkin ribuan orang yang hatinya tersakiti karena lisan kami yang kotor ini, ya Allah. Orang yang hatinya tersakiti karena lisan kami yang begitu hina ini, Ilahi, kami mengaku-ngaku umat Muhammad, kami mengaku cinta Muhammad, kami ingin masuk surga bersama Muhammad, kami, tapi kami tidak bisa mengikuti jejak-jejak Nabiullah Muhammad. Kamu lah boten saged nderek tindak lampahipun kan Nabiullah Muhammad. Nabi tidak pernah meninggalkan sholat, Nabi tidak pernah meninggalkan jamaah, Nabi tidak pernah meninggalkan tahajud. Nabi sangat mencintai anak-anak yatim, Nabi sangat mencintai para duafa. Tapi apa yang kami lakukan selama ini, ya Allah? Kami tidak bisa mengikuti jejak-jejak Nabi. Kami hanyalah orang-orang yang pandai bersilat lidah. Kami hanyalah orang-orang yang pandai berbicara. Tapi kami tidak pernah bisa mengikuti jejak-jejak Nabi Muhammad. Ilahi, kami bisa makan kenyang, makanan kami melimpah, tapi mereka para duafa sering kelaparan tanpa makanan, dan kami menutup mata untuk itu. Ilahi, kami bisa menyekolahkan anak-anak kami ke jenjang pendidikan tinggi, sedangkan anak-anak yatim terlantar tanpa pendidikan, dan kami menutup mata untuk itu, ya Allah. Kami menutup mata untuk itu, Ilahi. Kami malu bertemu dengan Nabiullah Muhammad. Kami tidak bisa, tidak berani menatap wajah Nabiullah Muhammad yang begitu agung. Kami malu mengaku umat Muhammad karena kami tidak bisa mengikuti jejak-jejak Nabiullah Muhammad. Ilahi, dosa kaki kami bagaikan kuih di lautan. Pada siang hari ini kami bermuhasabah kepadamu. Kami berkumpul di majelis ini, kami datang ke hadapanmu, kami memohon ampunan darimu, ya Allah. Kami hanya memohon ampunan, maghfirah dari ampunanmu, ya Allah. Tetesan maghfirahmu teteskanlah kepada kami, ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami, ampunilah semua kesalahan-kesalahan kami, Ilahi. Jadikanlah keluarga kami semua keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jadikanlah anak turun kami solih dan solihah. Rezeki kami halal dan barokah. Jauhkan kami dari penyakit, musibah dan bala'mu. Jauhkan kami dari perpecahan. Jauhkan kami dari percekcokan. Jauhkan kami dari perselingkuhan. Ilahi, kami semua yang berkumpul di majelis ini adalah kuriah dari Kiai Abdul Sunduk. Tuntunlah kami, ya Allah. Tuntunlah kami semua yang hadir di majelis ini dan kuriah kami. Bimbinglah kami
Berilah kami kekuatan untuk meneruskan perjuangan eyang-eyang kami. Bukakanlah hati kami, ya Allah. Semangatkan kami untuk selalu berjuang di agamamu. Istiqomahkan sholat kami, istiqomahkan jamaah kami. Jadikanlah anak-anak turun kami semua anak turun yang soleh dan solehah. Keluarga kami sakinah mawaddah warahmah. Ilahi, kami semua turia dari Ki Abdul Sundo. Rekatkan perjuangan ini, ya Allah. Di saat kami nanti mati, ambillah nyawa ini dalam keadaan husnul khotimah. Berilah kami dari kematian husnul khotimah. Matikanlah kami dengan membawa iman kepada-Mu, ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Awak dhewe iki calone kabeh mati nggih. Karek nunggu panggilan awak dhewe iki akan mengikuti jejak orang tua kita. Mulane ibadah sing tenanan, jamaah sing tenanan nggih Mbah nggih. Diselakne aja ngantek salate ora jamaah. Repot kaya apa istiqomah no jamaah. Nggih. Pun lepati di ngapura, muga-muga mawon. Nipun setengah setunggal sing kula aturne wonten kina manfaati bareng hidayahipun Gusti Allah. Kula tak langsung nyuwun pamit, kula langsung wangsul ngapunten sing kathah. Enten kasari tembung, enten kelentuni tembung, nyuwun pamit. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.